Masih Lara spesial buat rekan-rekan semuanya. Satu teman dari koleksi Kang Ipang Spedi. This production. Demenan mani kok takkan terjadi alami kaya sing tinggi paite ketire kerasan ning jiwa larane lenake kaya ning penjara obat spesial aku majikan. Coba bayangkan hati sepi larane lagi demen-demen ditinggal mengkonon bae. Aduh Mama Lucy sing ana ning Taiwan larane lenake gelem ning wong liyan. Mama Lucy sing ana ning Taiwan. Terima kasih Mama Lucy. Ajak lawan kanggo Mimi Ida sing di Malaysia. Mimi Ida. Kanggo Bunda Ziki sing ana ning Hong Kong. Obat Kang Odi bos motor. Kanggo majikan. Kanggo Bapak Waryono. Maksa nempi raos wong beli duwe los tiburana wong lanang sing dicinta takkan beli nemen-nemen bokat wis ora bayangan hati sepi larane lagi demen-demen ditinggal mengkonon bae. Supaya janjine jareku temenan nyatane buktine gelem ning wong Taiwan. Aku Mama Lucy sing ana ning Taiwan. Obat kanggo Bapak Hajat, Bapak Waryono, Ibu Tasrifa sekeluarga, Mama Rizal, dan juga kanggo Mama Kubu, Bunda Ziki. Maksa nempi raos wong beli duwe.
Ilok di penjara bil.